Wilujeng dalu selamat malam Bang Sare. Malam wilujeng dalu. Dek Bella iki tak cerudik pancen sik 22 kok apa ketuaan to jane 21 apa 22 to. Lumayan kok. 20. Malahan. Ngono laporan Mas Wian Cilik Mas untuk Mbak Wila umurnya ditambahi sithik ya mengene Mas Wian. Ora apa-apa kaca sithik. Oke, ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu Mas sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, alhamdulillah saged pinanggih malih wonten pundi menika? Semanding. Oh, Semanding ya. Ini desa Semanding ngoten. Gimana ini? Hah? Oh, Dampak. Oh, dampak Semanding. Nggih, wan. Menika dalam rangka menyambut napa? Niki Syukuran napa iki wau? siji hajate pemuda niku. Oh, ya. Ngopi bareng, tegese ngopi bareng kuwi nyambut kemerdekaan. Oh iya. Wujude ngopi bareng nglumpukne kanca, nglumpukne tangga, nglumpukne lingkungan iki bentuk rasa syukure nyambut kemerdekaan. Wah, menyambut kemerdekaan dengan tirakat menanggapnya iki. Semoga pemuda serta warga sini itu guyub rukun, tambah lancar rezekinya, Amin, ya rabbal sehat alamin. selalu, panennya itu tambah melimpah ruah. Amin ya rabbal alamin. Nah, ini juga disengkuyung kalian apa audionya, Bang? Audio Dewata Audio. Dewata Audio dari sini aja? Asli sini Oh, produk asli sini. Ya. Paket minimalis higienis ning ora gratis. Aja gratis. Gak gratis lagi bayar. Heeh. Ugi nika wonten channel wah Kicau Budaya. Apa ini live streaming no, Mas? Oh, Iki direkod kicauannya aja. Kicauannya apa Kicau Budaya nih, Bang? Kicauannya. Oh iya. Nggih, Mbak Vela. Oke. Ajake kok sonten jenengan kok roh dikleret. Iya, ini aku anu, Bang. Flu. Flu. Ya. Ya, dimaklumi wae. Karena cuaca muga-muga kabeh Iya, amin, utawa amin. sedaya pinaringan sehat. Tetembangan ingkang alus rumiyin Mbak Vela sinambiang rantu menika saking Ngatang Sinoman karena ada 2 kegiatan di wilayah sini tadi. Oh iya, iya, Bang. masih ada kelumpuan lingkungan Oh, sebagian iya. dan terus mengke sinomane radi dalu. Nggih. Iki dipun paring ingkang alus rumiyin Oh, nggih, kemawon. pangapunten nggih Ibu, kula jumeneng lho, nggih jenengan temperiku. Pangapunten nggih. Gelar tikar. Heeh, malah jenenge ngopi bareng niku wae. Nggih kebersamaan. Monggo Mas Ian kula ngaturaken ingkang jumbo kalian kamantenan sinengguyung Dewata Pro Audio Mutiara Nada Dangdut Campur Sari. Setunggal tembang katuraken sumangga nuwun.
nyoh mas Hae ngoten lho Mas. yo belum Lah ta mriko pun kuatah. sesuai syarat Heeh. penikmat ataupun yang berkecimpung di kesenian. Yang pertama itu pasti mengamati, Ya, habis itu menikmati, baru bisa mengikuti. mengikuti ya. Tegese yen ngene iki mengikuti iki banjur ku melu nyanyi, melu jejogetan. Nangke, mesti niki mangke. Dan Mbak ya. Sidik ngas Mbak Vela. Apa kowe ra kabar. Beliau tidak mengamati, tidak menikmati, langsung mengikuti. Lah kok kaya renek balunge to, Bang? Pripun? Saking lemes iki kaya renek balunge lho sampean. Luwes kewes. Jendera. Dan saya apa, Pak? Saya. Loh, Pak Es sampun ibuke dereng. Suara betah kok ya. Suara betah encen-encen. Ya, lanjut ke. Saben-saben matang Matur suwun.